Oh Semanding Karso nyumanggaaken wonten mriki nggih. Ngoten. Nggih, Pak. Pun aturi menapa rumiyin tasih solo piyambakan apa teras duet? Solo, Mas. Mas Mali persiapan lagunya apa? Pak Agus, Mas Wisnu. Iya, yang mau Ini menyumbangkan satu suara kantor Masnya dengan juga silakan. mempelai putri. Nggih. Ya persiapan ya Mas ya. Lagunya apa nanti jenengan sakit koordinasi ya. Monggo kula aturaken Purnama Music hangiringi anggenipun para kadang dahar nggih. Monggo kula aturaken wonten ing Sasono Buku. Yuk. Bareng Purnama Musik. Dikasih adalah yang kangen dulu. Spesialnya buat para tamu undangan yang baru menikmati hidangan. Lagunya disiapkan yuk. Ayo no, rada goyangi. Yang di sana bisa tawan yuk. Tanganku dadi suwi, iki uga aku mesti enggak bali. Ning kepiye maneh mergo kangenmu, rekoso netes ning pipiku. Purnama Music.
Iki mau seliramu tak enteni nganti awan lho ya. Heeh. Lah nggih terus pripun, muter Mas? miose pundi lewatnya mana tadi? Sik aku lali ya Mas. Durung, Oh Mas. lali to. Ayo Mas terno Mas. Oh terke kondur Nggih, mriko. nggih. Konduring papanmu kaya mawar biru kae ya. Nggih. Pun lajengke panjenengan malih napa mriko? Mriko gantosan Mas. Oh Satu-satu, gandosan. nggih. Ingkang Mbak Yu napa Adik? Siapa Mi? Mami dulu. Oh mami dulu. Oh, mami dulu. Niku mami to. Nggih, Panjenengan mamine saya. ingkang rayi. Nggih. Nggih. Mbah Surawi Tono panyunane mangke dalu mawon nggih.